Alon-alon yono yono mergo iki agi muni sepisanan ojo dibanding ini lagu-lagunya gimana pakai ral dulu pakai ral tapi ralnya iki ngarep tak gawe langgam jadi titingane anu deh lupat lupat mo spiro lupat mo ah koyong ini den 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 wiki jadi nganu mengko lulu patmo semono ya nak ya keben tamani kendang ya yo diwiti saka Mbak Elisa lulu patmo wong kok ngene wong kok ngene kok dibanding-bandingke ayo yu hanya ada kau tanini nanana ayo masuk kali nenan jelas beda musik hanya ada kau tare ra ra re ra ra ta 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 te ayo awas masuk tare yuk jelas betul thank you.
berharap engkau mengerti di hati ini hanya ada kamu. Ya, ini luar biasa. Semoga menghibur ya, ini hiburan semata. Ya, ning yo ngapunten wae lho Mbak Elisa iki mau nak upama ana kurange yo ngapunten wong lek garap yo lagi mau bengi. Oh, mboten nonton kurange jos banget warga Laras is the best. Mula iki mau nek upama ana sing komen, wah mbok Pak Geter mending nyuling wae ora usah dadak nuntun. Nek aku ra melu nuntun sithik-sithik mengko nak bubar malah ora karuan. Betul. Mula nek wis mlaku aku terus meneng, kan wis mlaku terus meneng ngono. Tanpa latihan tapi langsung jalan penak banget dijoketi. Keren. Terima kasih. Sesuk muni meneh. Iki notasine do digo mulih ora kok terus ditinggal. Besok dienggo muni terus. Nek kayak difoto-fotonya masukin folder ya. Oh, iki mau sing bonang apa sing gender penerus sapa? Pak Santoso. Iki mengko tak gani mulih ya, arep tak pulang ke ibu-ibu. Apa yo nyandak ngono lho. Arep go banding-bandingke. Heeh, sing diulang ibu-ibu to. Ya, matur nuwun Mbak Ika, iki Mbak Elisa sing ngancani minangkani pamrutan. Romo ngarlan mau nggih nak nggih. Nggih, caping kuno. Ya, ben dikancani karo Mbak Tatin. Nggih, nanti komplit sak parikane ndongake SMP nang Krisan. Kabeh yo ben rata. Ayo Mbak Tatin ngancani Mbak Elisa, monggo kanca-kanca sepote ora ngira Tatin Lestari Handayani. Apa sih? Tadi yang lain kor gue mau kue. Ngopo? Sekarang kue dewe solo. Sepiro nadane mas? Nenone. Kaya wang bingung. Wow, keren. Sugeng dalu. Injil. Sugeng dalu dik Tatin. Para sowan menika wonten SMP 1 Yogyakarta. Luar biasa kabejane SMP Negeri 1 Yogyakarta iso ngrawuhke Mbak Tatin Lestari Handayani. Ngrawuhke Elisa Orcarus Alaso. Ya pokoknya bengi iki luar biasa sinden dan pengrawit warga Laras iso full team sowan nang SMP 1. Nggih niki alhamdulillah menika saged sowan wonten mriki Pak Geter. Nggih. Ngaturake mangayu bagyo dhisik, Mbak Elisa mau wis saiki gedhi sampean. Sok lembut, sok cantik. Ngono. Aku wis nggih dere mang mikir dhewe. Menengo aku ora omong. Ben prihatin dhewe. Prihatin dhewe, aku dhewe, pentas dhewe. Ayo maksud iki ora usah dadak dibantu le omongan, ngatur iki pambagyo dhewe. Nggih, nderek mangayu bagyo menika kagem SMP 1. Negeri Yogyakarta, mugi, ya Mas Joko, nggih sugeng dahar. Mugi tambah maju, tambah sesuk apa ki jenenge generasi penerusnya menjadi tauladan bagi semuanya. Begitu Mas. Amin Allahumma. Amin. Ya lumayan. Aku nek ana mung kaya Elisa ora iso. Ayo wong iki kabisane dhewe-dhewe. Sing baku wis ngaturake nderek donga pamuji ngono. Nggih, pokoke doa terbaik. Heeh. Buat SMP 1 Negeri Jogja. Kowe iki ning bersih desa ya doa terbaik, ning sunatan ya doa terbaik, karo nek bersih SMP ulang tahun ya doa terbaik. Nek bersih desa iki ayam tentrem kuwi mesti. Bagi yang mulia. Nek dinggo pengantin iki sakinah mawaddah warahmah. Nek dinggo kitanan. Kitanan. Nek kitanan selamat mendapatkan bentuk baru. Ah, ya ngono kuwi. Apalan ya. Ya. Nek untuk Mas Geter. Nggih, pripun? Semoga sehat selalu. Amin. Wah, matur nuwun ya ya adiku sing ayu dhewe, sing lemu dhewe. Alah, saiki aku ana sing luwih lemu saka aku. Sopo? Kae lho. Rasa dibahas, monggo status wis ditulis lho, Mbak. Ya ngono iki disyukuri mergo saiki ya kanca-kanca wis do laris, Mbak Tatin. Mula ya
orang mokal nek awake terus do blegak-blegak ngono kuwi. Mbak Elisa, minangkane pamundutan apa ki mau saka Rama Ngarlan. Yo. Yo, Mbak. Diwiwiti saka Mbak Tatin, mesake Mbak Elisa kit mau wis dipleter. Iki kanca-kanca sindeliane ya karo mikir lho iki jatah parikan kabeh lho iki mengko. Kudu beda-beda lho mengko. Parikan cepet 3 detik. Parikan dinggo SMP 1. Mikir, Bro. Dinggo SMP 1 kena, dinggo alumni ya kena. Sip. Neno-neno. Yen memajang. Emong karo aneh ya aku mbok menawa artine nek artine barang apik. Artine apik kok semangat dan kompak ya. Semangat dan kompak menjadi tauladan seluruh masyarakat Indonesia. Kegentan aku kamu jengkleng, kamu biar lompat. Aku wis ngerti, kowe ngejak aku mengarengan aku ta? Yo paham aku. Kuwi sing diantu-antu penonton. Penonton ngopo? Menunggu jengklenganmu. Kowe nek mlumpat ngene kaya ngopo bentukanmu? Ndak. Ya. Jebol gundul mungkin. Iki sewaan SMP Negeri 1 Yogyakarta rambiah-biah iki awu. Ki sangar iki ra bakal jebol. Oh. Wong kok ngene kok dijebles-jebles. Siap rong, siap-siap ya, Mbak. Aku ra jenggleng kok. Jenggleng. Nggih, Pak, nggih. Oh iya. Ya ilmu ki aku kudu jenggleng. Ya ya jenggleng. Ayo. Mengko nek wis rampung wayangan. Weh, saiki caping gunungnya kok mengko. Mbak Elisa. Iya. Kembang. Wae. Wetu. Apa itu? Awang. Ah kanca-kanca wis mempeng kaya ngene kok. Kabeh mempeng lho iki. Kono meng ngamblem bae ningan. Diam to, Pak. Saya itu kalau obah nanti bisa rontok semuanya. Mas abune. Rontok. Aku mbok ngopo? Rambutmu to? Mbok nggae sulak. Heeh. Tanggo gili-gili. Cingnya lho. Nggono. Rangguyu. Kalau Mbak Wahyu melompat, ah melompat. Aku mengin terima ngat kekene. Aku wakil canggih wae gue. Ya, sakarmu. Dipalarki ora Mbak Elisa. Derek Pak Dalangmu. Ya manut karo sing ngendang nek iki wong nek lagu ngene iki sing kuwasa sing ngendang. Yuk. Iki sapa? Kamu, kamu aja enggak mau jenggleng kok. Oh, aku. Pacitna. Thank you.
Penak. Penak. Banteri ngono penak. Penak. Aku gak iso ngerasake ning ngono. Kok ora iso? Nah. Seneng sing alun-alun. Pelan tapi pelan. Pasti. Ya. Oh, njaluk sing alun, Mas. Coba deng deng deng. Rasa-rasa. Ya dilanjutke. Heh, ora aku tanggung jawab lho. Iso lari iso gulung jagung bakarane. Apa? Ki mau lho njaluk sing alun to. Aku ora njaluk sing alun ning ngandake nek kuwi kebanter. Lah alasan. Begitu. Sok cantik. Pak Geter kok meneng wae. Aku kok nagi do omong-omongan kok aku nyelani ya ora prayoga. Panas hutan. Ayo yo, ayo yo, ayo yo, jangan sok-sok, jangan pepe-pepe. Nah, asa iki wancine parian sing dapuk Mbak Tatin karo Mbak Elisa. Yo, sinden-sinden arto lekasi saka ngendi? Saka sing pojok kono ya kena, saka sing mepet aku ya kena. Kan kabeh soal ndak mesti saka kono. Saka kene. Wes ah. Saka ndi ya? Saka ndi? Biasane kono genten Bu Prastiwi se ya. Apa diacak ya kena? Diacak Bu Prastiwi se. Bu Prastiwi biasane paling keri dhewe. Sekarang dhisik dhewe mbuh wis mikir durung iki pertanyaane. Ayo Bu Pras, dinggo SMP 1 kena, dinggo alumni ya kena. Mikir dhisik ya. Iya. Nomor 1. 3 jam nek iso mikir yo. Ning Jakarta. Tuku trasi kok waduh ngopo yo rasakno dhewe kok. Kok waduh, tugasnya dewe-dewe kok ya Mbak Elisa? Benar-benar. Ning Jakarta, tuku terasi. Aduh banget. Mugi siswa-siswi SMP 1 Negeri Yogyakarta. Waduh banget. Menjadi anak yang berprestasi. Wah wow, luar biasa Yu Prastiwi. Alhamdulillah. Ayo genti sapa? Tok acak meneh Mbak Tatin. Ayo. Sing padha karo aku. Ki arek ayu tentrem lho. Ayo. Saya angel iki. Ayo Mbak Gendut. Mbak Gendut. Gendut yo ben. Apa ki lho rum mikir aku. Dilewati sik ya. Waduh lah ini podo-podo gendut ra aku ya malah. Lah ya ora awakmu sik, kok gak aku. Aku ya urung mikir ya. Iki mau sing wis siap ya. Nah, iki sikek ya. Wei Mbak Cilik. Oh ya. Nah. Baika sugesti, sugesti. Kok ketoke ra ikhlas leng kayak aku. Ikhlas wah. Ket mau wis ngacung kok ngerti perasaane. Saya Bu ngono. Nanti siapa yang mau udah tahu langsung aja ya, saya Bu gitu ya, kayak di kelas. Ya. Sinau. Kok ora dijawab toh? Sinau. Sinau. Neng daleme Pak Geter. Waduh. Sinau apa? Kan ngapa? Sinau nyanyi. Awas hati-hati nek sinau nang kono. Orang aman saiki aku tin. Sinau gender cekom buri. Sekolah neng SMP 1 ben dadi cah pinter. Amin. Nek srawung aku genah nek terus pinter. Wis sing penting ora mugi rahayu lah. Tak apa-apa. Sapa Agnes? Agnes. Agnes wis keplok-keplok iki. Soale ngene-ngene wis siap berarti ne. Ayo cak-cak Mbak Agnes. Pergi ke kota. Nyangking apa? Mencari kitab suci. Rapopo, cah. Ibadah. Keluarga besar SMP Negeri 1 Yogyakarta besok nanggap wayang lagi. Neng 5 tahun meneh, Lelistrum sih 5 tahun meneh. Apa nih
Pak. Sapa nek? Wis bae ketok e wis do bunek e. Aku. Oh iya, Elisa. Ya, Mbak Elisa. Bari iki aku menunjukmu, kowe siap-siap. Enggak, aku iki ketok arep mateni aku bae. Ya jan kuwi to. Kita kan kanca. Kepingannya. Kelilip moto. Dijawab ngono lho, ana sela-selane. Piye-piye nak krungu? Kelilip moto. Oh, kelilip moto. Kelebon coro. Hah? Kelebon coro. Ah, bahasamu ini kelebon coro. Iya, coro itu kecoa. Yang enggak tahu coro adalah kecoa. Yang meling-meling itu loh kayak rayu. Iya, mah ngomong wae. SMP Sat Negeri 1 Yogyakarta. Generasinya siaga membangun negara. Wes, Tatin. Wes. Lah saiki Mbak Tatin, agen tenan sing digu alumni mau urung. Alumni iki jenenge Pastu. Pastu. Heeh. Aduh. Tuku sepatu ngono. Ora. Apa? Nyolong bae. Ayo Mbak Tatin. Loro telu. Ayo sinden kulinane Remi kok ya. Oh, menang aku nek Remi. Arepne loro kok roro sih? Loro telu. Heeh. 6 7. Heeh. 8 9 terus. Kagem Pastu mugi sehat selalu. Amin. Oh. Ada lagi nak, siapa yang bisa? Saya, Bu. Oh iya, Ayu. Ya, Mbak Ayu. Kok kayak guru karo muridnya. Ya, absen 12 ya Mbak Ayu. Orang yang aing ngarep dhewe biasanya, absen 3. Selamat malam Paut. Paut ceria. Iya Ibu. Ya udah nyiapin pantun ya deh Ayu ya. Iya Ibu. Oh pintar ya coba kayak gimana ya pantunnya yuk coba. Neng Jember. Uh-huh. Neng Jember. Tuku benges. Aduh banget tuku jembenges neng Jember ya. Sekolah sing bener. Besok dadi wong sukses. Amin, pinter sekali Mbak Ayu ya. Ya ampun, kasih apresiasi tepuk tangan dulu. Siapa lagi nak yang bisa? Nak Neti? Nak Dari. Numpak kereta. Kemana ya? Nyangking tas. Mugi SMP Negeri 1 Jogja menelurkan kendok Bu. Enggak apa-apa, boleh meluluskan bibit yang berkualitas. Amin. Oh, iki nyolong petek lho iki ne. Nyolong petek kok nyolong pitik. Kan bagus paringane. Nah, sukses selalu. Menelurkan berarti wedok ya. Yo betina. Sama nek Wahyu. Nak Wahyu. Aksen buri dewe biasane nek kowe iki keri dewe. Bulu mataku ngono. Terbuat dari kamu. Dan neng Sumatera. Ora mampir jajan. Wah, pelit kuwi sing lanang pelit kuwi. SMP Negeri 1 Jogja. Dadi gudanging calon ilmuwan. Hei, sekarang kok guru, berarti ini wakon, bu guru. Oriza sing guru. Oriza, yo. Oriza, digongke za. Duh, Jan. Gongi nak mono gede nih. Jan, aku Jan welo-welo ya. Kok ini ya gede, rasa kaya ngono. Apa sih? Lah ya makmu gede ta? Iya. Aku tak pindah kene. Kok lali to, Mbak? Lah piye? Ke Surabaya. Surabaya. Beli pepaya. Aduh. Ayo sak pepaya kok ya. Hei. Senenge pepaya Bangkok lho, Mbak. Iya. Kowe duwe ta? Duwe. Aku njuk sa di SMP Negeri 1 Yogyakarta. Nggih. Pasti berbudaya. Yeah, jelas, jos. Jelas. Nyatane mau ya ana dalang cilik bareng. Iya, dalang cilik juga ada. Ayo, bajutke. Mbak Elisa apa Mbak Tatin? Nanuh, nenuh.
panas udan, udan panas ngaling-ngaling, caping gunung. Arep dipancing ini ya ora ajul-ajuli. Ayo. Ora ana Pak, ora pasah wong ora ana pamundutan ya. Ora ana. Tekek ya. Nano neno. Natian wadon sarta lanang. Inumane banyu yo, langgame Mbak Tatin. Dek jaman berjuang jerekin ingat anak-anak bingit tak openin.
nuwun Mbak Tatin, Mbak Elisa, ya ben dolonggah dhisik, ya terus Bu Prastiwi sing dikersake, ya ning ben rata ya ben dikancani, sing durung jumeneng ben jumeneng. Ya sapa wae sing rasa durung jumeneng jumeneng, rasa ndadak tak sebutke, ya sapa wae. Antarane ya Bu Pras, Bu Neti, pokoke sing durung jumeneng ngancani Bu Prastiwi. Yo, yo Bu Prastiwi nggawa anak-anake. Yo, yo disepati nganggo cara bali apa piye Mas Manut, Mas? Iki mau sepote tukang becak iki mau. Ya iki ya meng mendadak iki mau. Ayo. Abang becak kok tukang becak. Yuk, no, ayo melu ngajari joget aku. Ha iki mau rak wis ngadeg ben adil ya. Ya men ngadeg meneh wong sing enom men ngutak ngadeg. Pokoke ya sing durung ngadeg ngono wae yo. Wis ora gelem. Rek aku tak kon ngadeg meneh sing enom. Ayo iki sing mimpin Yu Pras lho gandeng iki. Nyo iki sing sing mudhut iki saka Mbak Silvi iki nyawer 100 gandeng sing dikersake Yu Pras yo ben dadi hak Yu Pras wae. Heeh, ora apa-apa. Matur nuwun nggih, Bu. Ning sampeyan yo tanggung jawab mimpin karo anak-anake lho iki mengko. Nggih, sak iso-isone. Apa? Kok iki apa-apa kok tak respon to, Yu? Ayo Yu, dibukane saka Yu Pras.
Aku sing tunggu SMP kene. Sopo? Yo nek ora ganggu ya. Moh tetep ganggu aku. Aja ganggu, bene ora ganggu kepiye? Yo nek ana gelem sing nyawer aku ora nesu. Uwes disawer. Oh wis to. Mbok menawa Pak Darmono apa Pak Darmanto kae mau kerso nyawer. Oh yo. Wong kae senengane lagu dangdut kok ya. Bene mari dikepiyekke. Wis rasah dikapak-kapak kene koyone yo do ora respon. Wes ra iso dikapak-kapakke. Ngono wae wis. Ya njaluk apa? Njaluk apa ben mari? Njaluk bojo. Ora teng ora. Dibacutke sik ya. Iya, Nak. Yo. Yo, Mas Ayu. Menggeh-menggeh. Adminnya nonton ra ya iki? Nonton-nonton. Mengkari sitik kok Yuki yu. Oh iya. Kari nyengkake sitik kok. Ya wis sing nyawer 100 wis tak caoske Yupras kok iki mau. Nggih, matur nuwun. Gembrobyos ya oleh 100. Ra apa-apa. Yo. Iki do papat berarti. Ora mbok aku tok kok. Waduh. Kok ono-ono dhuwit seneng banget ono. Padha karo bojomu. Weh, kowe iki jane nggo bojoku tok, Bu. Rasah bojomu pira-pira kurang mengke wae. Yuk, rampungke nggih.